Ya soalnya setabrak. Kok beda kok tangane papat. Ndi? Aku tanganmu pira? Iki. Oh, sing loro sebraket. Pak Haji, sing sebelah kan garpe Pak Haji. Kowe iku ora nggugah macan turu. Pak Haji iki kagunganku saka sing Jawata. Pusakane pun kok Pak Haji. Aran tombak Kanjeng Kyai Terong Raja. Kuyen tumomo, weh-weh. Kowe ngerti mergane jenenge Pak jenenge Pak Haji ku Putra Kanjeng Surawati. Ino. Tak berangkat sama. Golek isi kodang. Kodang putih. Tanurun Sri Kuning gugur Iso gawe. Dene. Jaluk mie. Iki nama bakal laku ae, Le. ora ya aku nang pasar ngami dodol semangka. Pak Haji, kula nek enjang teng pasar Gatik amen nggih. Nggih niku kula nek enjang semangka nek dalu apem. Nggih. Iku anu Pak, sore niku juragan Mas niki. Mas apa? Nggon prapatan niku Mas, paring-paring Mas. Kemis. Dadi kusumane. Oh